amanah nek ora diamanahke nek kanggo awake dhewe sesuk bakal ora iso nyuwun. Contoh jenengan netepke pit utawa motor mesti jenengan jikok to nah kok jenengan jikok ora ana mesti sing disalahke sing jenengan titipi apa-apa sing dititipke awake dhewe sesuk ditakokke De Ratman Kisab Yasir. Nanti kok dari apa? Uyuran. Iki sing kudu Mbak Siti tantuke. Kudu lho ya. Wajib kuwi. Carilah Quran yang sesungguhnya yang diperuntukkan untuk kita, bukan yang untuk semua. Jadi masa glondong Quran jenengan apalke nyampe apal tok. Kafidah. Jadi carilah walau satu ayat sampai sejauh negara Cina memahami gen ora salah syariat. Nabiullah Ibrahim bursa ayat ya rukuni barda wa salama ila Ibrahim. Nabi ada Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ning iki mu disatuke ning ngene kulit balung sungsung otot bayu bener-bener sak glondonge raga bekti takdim karo sing kuwasa. Krana iki mau ora do waspada al ilmu bila amalin kasajarin. Gusti Allah wis ngendika ning gone Qur'ane apa-apa sing tak titipke kok rasake ngok donya akhirat ora bakal ngrasake. Kok ora iso amanah karo sing kuwasa Gusti Allah wegah ngetke. Sehingga balik ning bumi ora nampa. Nampa. Iki mu ujih utuh.